bisa dibalik apa enggak ade? Kamu nanya, sudah balik apa orang? Lek si dibalik, tanganku coklat. Aku kasih loro hati ya sudah itu. Jangan gitu dong. Loro hati. Nyanyi aja mas ya? Iya. Apa orang ngerti rasa ati iki biyen kowe tau ngelarani tatu wes mari ora arep baleni nimas aku wes ora sudi aja ngono mas sedih aku nek kowe ngono aku padha loro ati. Sayangku tinggu dolanan kowe. Orang mas ngapuran nih aku wes kowe loro. Sayang tulung kowe ojo lungo. Barat kertas yang sudah dilecek-lecek ora iso lurus neh berkeping-keping kan berkeping-keping hancur ora tak baleni mas tenan ganteng bingit aku. Alah ojo, lah tekan kene ae nek mulih. Dalane ngono. Kene ae.